Halo sedulur-sedulur kabeh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi melanjutkan apa ya lengan tadi dokumentasi saya bahwasanya hari ini berkegiatan melanjutkan le duduk sapi tank. Dan kemarin alhamdulillah aku tuku kembang. Tuku kembang ning wit pucuk merah iki. Aku tuku 10 wit. Yang mana tak tandur ning kene mburi siji, loro, telu. Iki, loro, telu sing mburi tak nek telu. Dan sing ngarep tak nai loro. Mburi telu ngarep loro, gek sing cilik-cilik kuwi tak dek pinggir dalan. Yang mana sesuk ki pingine iki pinggir dalan iki ngrembuyuk lho, enek ijo-ijone. Iki. Iya, alhamdulillah iki wingi bar disemprot. Nggih, bar disemprot. Ya alhamdulillah wis garing seperti ini keadaannya. Iki. Pucuke merah tak dek kene iki. Ya muga-muga wae sesuk kayak gede ngerembuyuk. Iki. Dan di hari ini personile tambah. Yang mana di sini ada Mas Juni. Terima kasih Mas Juni sudah membantu. Oke. Dalam memperlancar cita-cita. Ki dadi mengesuk ki Mas Juni tak jaluk tulung tak kon gawe lubang iki lho, pembuangan banyu tritisan sesuk nek misale wis diuruk. Iki. Dadi mbiyen ki ora ning lubange. Engko, Dik. Ora ning lubange kayak iki dine lubang. Biyen pas posisi mondasi kuwi lali ora dine lubang. Tapi ora apa-apa, iki nusul iso. Iki dine loro, lor karo kidul. Ngono kuwi lor. Dan wingi ya tuku wit kelengkeng barang aku. Iki wit kelengkeng wis awoh. Lho ketak to. Kuwi dadi tuku pucuk merahe sing gedhe iki 5. Sing cilik 5. Iki loro. Dadi men ora ketok gersang ngono lho maksudku iki. Dan iki aku wis pesen pasir. Pesen watu. Yang mana pasire jare insyaallah sok Rebo. Le arek ngeteri. Iki Mas Juni iki mbiyen sing nglebok-nglebokke watuku ning jero lur. Karo sing duduk apa Jun? Tunggak maunine kae. Mbiyen kene kan akeh to tunggak mauni ning sepanjang pinggiran ngene iki tunggak mauni dibabat entek karo Mas Juni. Spesialis deh. Jadi kanggo jenengan sing arek apa ya gunakake tenagane Mas Juni iso WA aku engko nomornya tak dek deskripsi. Mas sing arek ngenai proyek monggo. Biasanya apa Jun? Kegiatanmu iki Jun? Sembarang kok. Sing paling sering apa? Tebang. Tebang. Spesialis tebang ya? Ya. Wih lur. Biyen yo padha aku wis tau tutuk watu, kok ta Jun? Betul. Tutuk watu wis tau. Ngareng? Wes. Ngareng wis tau. Aku sing urung tau gur ngareng. Nek liyane wis tau kabeh aku. Kuwi lur, dan ini ngomong-ngomong. Juni tak jaluk tulung tak kon iki. Tak kon ngeruk iki, tak lebokke ning pondasine kono. Begitu tak kon men ra munduk-munduk ngene iki. Dan mari kita lihat aktivitasnya Mas Hudi. Dokumentasi Mas Hudi. Ben supaya besok nek anak putuku ki pengen ngerti prosesnya ben iso ndelok ning YouTube. Iki. Perkasane ngene iki putu ngono. Heeh, dadi men do bersyukur. Kuwi lur. Oh ya Mas Hudi mengesuk kuwi. Wis ngusungi apa resik-resik kene iki. Kayak kuwi langsung bablas
masang pralon iki. Iki pralon iki instalasi pralon banyu iki rene rono kae ning nggon liwat blingiran iki. Gek tekan kono kuwi. Gek langsung lanjut duduk sapi teng meneh mumpung garing. Soale wingi kene iki kaya kedung niate. Dadi segara. Dadi segara. Kacine ora ana ombak karo ora ana iwake. Ngono kuwi bos, ya muga-muga wae iki nek udan ya ora ngasih kebak. Tapi ki sayang disayang eneng watune lur. Jero iki. Mbok biyen-biyene mbokan kene iki pelataran keraton apa kepiye aku ora ngerti. Pelataran keraton. Yang jelas iki nganggor watu, tapi tenang, iki wis digawake alat. Ya iki betel dan bodem. Bodem pirang kilo iki, Mas? 3 kilo. 3 kilo. Iki gon duwe tok apa ya cok di empake? Dik? Enak nggo apa? Wis e. Nggih, sapi teng. Sisan Sisan. Lah nggih, paling 2 meter. Karo penggawe dhuwur. Karo tengah pun jero. Niki ajeng kula bagi. Tinggi resapan kali sapi teng. Kidul resapan, ler sapi teng ngoten rencanane. Dhuwur resapan barang. Nggih, Sisan ling garap. soalé. Tak kira nek penghancur budan. Penghancur mboten, Cek. Tak anu, banyu. Sing kidul banyu sing lor nembe niki. Kula bagi kalih ngoten lho. Kuwi lur informasi hari ini. Iki Pak Gede Rahmat. Saking ndak putih, Dek? Wong Mas, Oh, saking griya mawon. Lah pun panen. belum Oh, dereng tuwa. tua. Oh, Bapak nembe dinten iki. Jarene panen kan. Lah nggih. Kuwi lur. Lah kae didelok wis ketok to lur. Wis ana ijo-ijone dadi iki ora ketok polos. Begitu. Dan sepertinya ketok sesuk kene perlu dianu. Dina yop-yop go ngeyop iki. Soale ya kene iki engko ya melu dikedhuk kaya kono kae, Mas Juni. Dikedhuk kaya engko dina yop-yop go ngeyop nek misal nyambut gawe. Ngono kuwi lur. Karo apa meneh ya? Ya. Sementara iki. Lah iki sepinggir rak sukete wijo telur kene iki. Iki mau langsung diresi karo Mas Juni nan. Bres. Dikelompokke iki garing ngobong iki. Apa tak obonge sisan lur? Nggih, dipuk rek ya, kayak diobong. Rek ning kono? Oke. Ini niatnya pokoknya dokumentasi. Apa Mas? Muncal ora apa-apa. Dan direkmu iki. Kudune le ngopo nganggo lenga mambu tapi iki aku nyiapke lenga mambu utawa minyak tanah. Dibolong sik tutupe. Dia kapur nih. Wis bolong dah. Dintenteni kok kepiye to? Jare arek ngajak mancing. Tak enteni jare arek ngajak mancing kok ora sida. Mas Kiki. Lah sapa? Bapakmu sing iso? Lah yo bapakmu nang aku nang kok.
Apa? Aku ora iso ngelas bapakmu, men kok bengi men dilas bapakmu. Lah ya men dilas ning kene. Jane urung patek garing tapi ora apa-apa. Esuk baleni neh. Wong anggo lengo iki kok. Ya wis, Lur, ngono wae informasi hari ini. Informasi pada hari ini ngono kuwi sik, Lur ya. Jadi aku Kang Juni dan Kang Budi nyun pamit. Sampai jumpa di vlog saya selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngekok.